Ya multi talent tenan lek iki ya iki. Wis imbang karo Niken Salindri imbang iki kan. Mong kae luwih senior mergo Mbak Tuti iki lulusan SMKI jurusane tari. Nah, bareng lulus malah banting setir menjadi seorang sinden klasik. Wah, ini. Ning parandene dikon kreasi kon joget kaya ngene wah tidak menolak dia luar biasa elok tenan. Nduk Ken, saiki sampean jumeneng sik. Saya ingin jenengan memberi komentar kepada mbak-mbak sampean iki. Piye? Sinden Komentar Madangkara. napa, Pak? Bebas. Kalau nggih mboten saged komentar. Arepe ngelem ya oleh, arep ngelek-elek ya ora apa-apa, wis bebas ya. Ayo. Nggih, nganu cantik-cantik sudah. Heeh. Sinden Madangkara itu ndak ada cacatnya. Nek cacate ya Nduk ya. Ndak ada cacatnya. Cuma ini loh yang di sebelah sini tuh cocotnya agak anu ya. Kita bertiga selalu rasan-rasan nomor menang. Sing diomongne apa lek rasan-rasan? Lek niki sing dua niki ketoke ya cowok, Pak. Soale kan nggih pun usia, pun umur. Oh, wis wayahe ngedu. Nggih nek kula paling nggih ya keur ngrungokne ngono ta lho. Mergo sampe rung gaduk kuping ya Nduk ya. Bener ngono kuwi. Ngene omong ngono, Mbak mbok aja omong ngono kuwi ayo to ngomongne agama. Ngono lho ya. Wah, guyui Birgita nganyele. Ya ngono kuwi, heeh. Lho ngangge sampean barang ngangge selendang warnane biru ya sangat cantik luar biasa. Ada maknanya biru adalah bisa rukun, putih adalah kesucian dari Bapak Kepala Desa untuk mengabdi kepada warga masyarakat Simo yang tercinta. Lho kaya ngono kuwi. Ya, piye. Lek kanca-kanca pengrawit piye kanca-kanca? Ada yang mempunyai daya tarik khusus? Siapa ya? Anu. Niki lho pengendange niki lho. Wah. Niku Mas Noval Cahyo Kuntadi niku namanya. Mas Noval iki kan dek wau niku nganu lho, Pak. Ngapa? Nyawangi kula terus. Mesem. Ngene mumpung petuk kan ya ora mesti sesasi pisan petuk jenengan to. Mumpung ketemu ngoten niku. Niku lak calone nun sewu nggih niku nggih penyanyi niku calone. Mbok menawa terus jenengan di sawang kok iso ditularke ngene pacare. Oh, seperti ini loh seorang Niken Salindri ngono kuwi. Nggih. Wis sehat tenan to, Nduk, jenengan? Sampun. Nah, iya, sampean iki njur nganti lara, nganti mlebu rumah sakit iki kabeh melu mikir mergo sing tresnani jenengan iki pirang-pirang. Mangan sak mangan iki ngati-ati ya. Nggih, Pak. Heeh. Es udune singkiri, bangsane sing pedes-pedes singkiri, gorengan ngono kuwi, wajan ompreng aja dipangan ngono ya. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Sing adem-adem nggih mboten angsal. Heeh, upamane Gombal di PP. Heeh, gombal ya. Heeh. Dia kemamel. Pala ngomongane sing ora. Ngene, umpami kula sakit jenengan mboten usah khawatir, mboten usah mikir. Lah piye? Jenengan transfer mawon. Oh iya beres. Ning lek aku kok kon transfer nyuwun sewu Nduk ora iso. Mergo aku dadi dalang kondang kaya apa ora tau nyekel dhuwit aku. Oh ngoten. Mbokmu terus sing ngelola ora ngono kuwi. Aku dadi mayange mek kaya robot ngono kuwi. Ya begitulah yang sebenarnya. Sing bener ngono ya Nduk ya. Nggih, sing bener ngoten niku. Heeh. Dadi wong lanange kaya apa ya? Kaya pitik sing golek apa pangan kae ning engko tarangane ya to. Tarangan iki Piyayi Putri. Ning ya golek tarangan sing resik sing apik, pamrih men iso dadi barokah. Nggih. Nah, ngono kuwi, ngono. Piye mirsani para warga masyarakat nganti yahene ngenteni jenengan lho kuwi. Alhamdulillah antusiasnya, Pak. Iya. Kok nggih mboten ngantuk nggih? Sapa? Niku sing mirsani. Loh, mergo tresnane karo jenengan lek ora tresna mokal. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lho, kaya ngono kuwi lho. Piye, ora angger sinden lho iso ampuh kaya ngono kuwi. Ki lho daleme nglames Madiun. Ana sing kok Surabaya barang ngono kuwi. Enten sing saking Kediri wau nggih nyusul Nggih. tapi pun balik kan. Nggih, nika mbae nika lak sok nusuli kula to nika, Mbak Putri kae. Kae yo sak grup kae Cahyo Lover kae yo an. Caksi, Pak. Caksi ya? Nggih. Iya, heeh. Caksi Caksi Lover. lovers. Saiki aku nyuwun ngene, Nduk, mumpung ketemu iki santai wae. Sing ngangge bawa, jajal. Lah sing damel bawa. Pelok wis bawane apa wae manut jenengan, engko terus dibacukne lagu karo mikir ketoke apa penake ngono kuwi. Utawa Lestari, lho mau ana sing ngersake dosen saka isi Surakarta lho kuwi sing ngersake. Nyuwun Lestari. Sumpah demi Allah.
Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Inisialnya huruf pertama S. Pengen ngerti? Sukesi Rahayu. Iki lho aneh. Niken kon nembang lho. Oh toh? Nggih. Lah gak bareng jenengan wau ngendikan lek niken badhe tiken nembang Lestari, Pak Haryanto langsung transfer kanggo niken. Engko tak sangone tak paringke awakmu, Nduk, tenang wae ya. Nggih, Bu, gampang, Bu. Engko salim kari buse ya. Nggih. Bocah ngono ora perlu diomongi transferan, saweran ora perlu. Ya etos kerjanya yang baik ya ngono kuwi. Aja diajari ngomongin bangsane transferan kaya ngono. Mboten kula mboten genah duit ae, Pak. Ora genah ya, Nduk. Mboten. Mboten doyan kula duit. Oh, mosok duit dipangan kuwi ya enek ora. Nggih. Iya, Nduk, bawanan Nduk. Bawa napa nggih, Pak? Lho sing ya Allah, enek ngono kene barang apa ya? Aku delok ning anu TikTok lho. Kinanti to. Kinanti, heeh. Mboten bosen ta jenengan niku? Lah, lek jenenge les seneng ki ya, Nduk. Ngono ki mbok dionekke ping pira wae ora nek bosene. Kaya aku nyawang Bukesi bendina ro ya ora bosen-bosen kok aku ki ya. Kaya ngono kuwi. Niki permintaan saking jenengan nggih, Kinanti. Nggih, dari dosen isi Surakarta Pedalangan, inisiale C, nggih. Iya. Nggih, Congpe. Iya, Cahyo Kuntadi ngono lho. Iya. Ya kan, bocah bareng nang kene alus tenan bocah iki. Ayo, heeh. Ya. Seliramu rawo
Sing duet iki mau sapa kere dhewe sing barengi mau? Mas Taslim ta Wah, paling. iya matur nuwun Mas Taslim. Nggih, matur suwun Om Taslim. Nggih. Pamundhute anu ya, Mbah Lurah ya. Nggih. Oke, Lestari coba kaya apa karo kanca-kanca Madangkara. Ya, luar biasa ya. Sae lho, Pak. Wah, top tenan. Kula Lho. lek melok Madangkara niku lek nyanyi peng 3 apa peng 4 kaya empane eman ngono, Pak. Aku malah mikir ngene lho, Nduk, lek kakean lemu nembang aja-aja sampean batin. Wah, Pak Cahyo iki kaya ngono aku diperes kon nembang terus. Aku iki kuwatir ngono lho. Mboten Pak lek niku no asine, Pak. Ora Ning ya. danane akeh no ya ndak krasa nek kepleter, Pak. Lek dana aku ora duwe. Saiki ngene, Nduk. Iki jenenge Janaka. Wayang iki nang ndi-ndi tak gawa. Iki pradane Mas iki. Janaka. Sampeyan seneng wayang ora? Sik engko aja ora seneng. Remen. Remen wayang ya. Tulung iki ning dirawat tenan, ya toh. Dirawat tenan didekek ning kamare sampeyan dengan doa iki lanangi jagat lancuring Madyapada sing gantenge lahir tekan batin. Muga-muga sampeyan entuk jodoh sok lahir batin ganteng tenan, jatmika tenan. Amin. Ning diopeni tenan ya. Iki damel kula to, Pak? Iya. Saestu. Tenan, iya, heeh. Oh. Nggih, niki enten tulisane R titik suwe. Nggih. Eri tegese kuwi Raden, suwi tegese muga-muga suwi anggene melu karo sampean. Ngono kuwi lho. Raden Suwi. Raden suwi. Heeh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya, padha-padha. Sok ketemu neh lho, Nduk ya. Lek pisan kas ketoke entuk ora pisan kas? Nggih, nggih mboten napa-napa. Apa-apa, nggih. Nggih. Bapak-bapak pisan kas kersa mboten? Wah, pera mbayare kersa. Peng 5 lho nggih mboten napa-napa, Pak. Aja, iman-iman awakmu lek kakean ora. Ning tak golekne kanca ya, Nduk. Apa ya tega to jenengan? Ora tega, aku ora tega. Ben dikancani karo Mbak Winong. Oh, ngaten. Karo Mbak Winong. Iki ya ning kene mulai hit anggere nembang ninggal katresnan ngono. Walah, iki njajal dijejerne karo sampean. Aja nganti dibandingke utawa apik iki apik ora, namun diapresiasi bahwa semua adalah mempunyai nilai tersendiri bagusnya. Lah ngono kuwi. Iya. Nggih. Nah, ya. Ya, ngadeg kok kancanono. Engko tak kek wayang ya eneng kowe. Ayo. Anggere gelem tak ambung. Ayo. Jenengan Hop. Iki ponakanku lho, Ayo. Lah iya, lek ponakan dicium ra apa-apa ning bapakmu ki mesti ngono kuwi mancing-mancing kok, Nduk. Nong. Lah, bapake lho, Bu. Ketoke haus to, Bu. Lah iya to, kaya kurang apa bendina tak pijeti. Wis tak paringi kok arek. Lah aku iki lek mijeti ngenggon ae lah kuwi marahi. Aja-aja nek niken cah cilik aja ngomongin ngono kuwi enggak boleh. Sorry ya, Nduk, sorry. Ngono kuwi, heeh. Wis muga-muga sampean sok aja kaya aku karo Bu Kesi ngono kuwi. Lah teng napa? Luweh saka aku karo Bu Kesi. Amin. Ngono kuwi tenan. Aja kuwatir, celek sampean nikah ngono aku tak sing jagong rono. Nggih Iya. sing. Oh, nggih jenengan sing dalang nggih, Pak. Wah, siap. Gratis? Gratis, siap. Siap. Anggere kowe 5 tahun melu aku ora bayaran, ya. Ora, santai. 15 tahun lagi. Oh iya, aja mikir kuwi, sementing berkarier, sampean bisa bermanfaat untuk orang banyak. Mergo saapi-apike wong kuwi ora perkara pintere, ora perkara kondange, namun manusia yang bagus adalah manusia yang bisa bermanfaat untuk orang banyak. Nggih. Nah, kuwi ya coba. Ben dibawani sik Enong Cahayu bawa. Ayo, nggih. Mboten sing duet, Pak, bawane. Apa kuwi? Iki napa ngoten lho. Apa? Kersane niki kan sing tresnani niken kan kathah. Loh, sing tresnani sampean yo akeh aja kok kendhu aja kowe ngrasa terus ra pede. Akeh penggemarmu. Mboten. Iya. Ayo. Ora apa-apa kuwi wae karo genduk niken gen laren kari njarane ngono lho maksudku, ora. Iya. Jaranan dangdut kreasi rineng kaentaing beksa
Iya. Sae, Pak. Mengke kula kula pelajarine, Pak. Nggih, ora sampean tak gekne dhewe sok bawane. Oke. So lek ketemu nang Magetan to, nggo tanggal piro? Pokoke sasi iki kok lali aku. Mila to, Pak? Heeh, ketemu. Oh, tanggal 20. Pinten? 9 apa piro ngono lho ketemu engko. Heeh. Elekno Ibu Kesi ya. Gaweke bawa ya. Pinter agawe pranto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Oke, terima kasih. Ojo nganti ninggal tresno. Bacete ya ninggal katresnan, mugi pancen bawa nggih ninggal katresnan kok. Oh iya. Monggo, sepisanan dangdut, kedua jaranan. Oke, monggo, yuk. Luar biasa nggih. Terima kasih Winong, terima kasih Nduk Niken. Wah, dan elok kabeh. Dan jos. Ya, Isih ana dur prese loro, Truk. Oh iya, nggih. Monggo Mbah Lurah, enek sepeda loro iki. Ya, Oh, bar iki lagi ditutup karo Mbak sapa Indri. Ayo. Pundi dur presipun? Ya coba sing urung nembang Mbak Birgita, Mbak Trihastuti karo Mbak Indri. Yo, bertiga ya, Mbak. Ayo ditutupan, Mbak. Ayo coba kaya apa. Nah. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Wah, iya.
Angga. Ya, Cak, nggih nutup, Cak. Ya, terima kasih, matur suwun. Ibu-ibu, matur nuwun nggih, Bu, sedaya mawon. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat panjang yuswa nggih, Bu nggih. Nggih. Matur nuwun, Truk. Nggih. Mugi-mugi Bapak Lurah Haryanto sekeluarga tansah pinaringan bejo donya tekan akhiripun. Ciri-cirine wong sing bakal bejo donya tekan akhir niku wonten 4 Mas Gareng. Siji wong sing atine apik lan seneng syukur, angka 2 wong sing lesane utawa pangucape apik lan tansah ngagungake asmane pangeran, angka 3 wong sing sabar nalika nampa ujian, pungkasan angka 4 wong sing duwe bojo sing soleh utawa sing solekah. Ya.